Duh, ku kenapa ya? Kok sakulan rumen? Bu, tak cek saya seperti aku betul. A few moments later. Duh, alhamdulillah. Ya Allah, ternyata benar-benar. Ah, aku tak ngomong bapak sih ah. Bella, rong wulan rong bayar, sik tak telakne sik, Pak. Ki yo meter rong bayar. Nah, to tenan. Tak fotone sah. Ki barang bukti ning kantor. Sampean telan rong wulan yo. Lho, Pak, sampean ngedus kok ngendi? Ayo reti wong ning kantor ono catetane kabeh. Sik, Pak, ngenteni ku bojoku wae. Bojoku straight meneh Bali. Oh, nggih, Bu, tak tunggune teng mriki mawon nggih. Oh, nggih, Pak. Aku heran karo jaman saiki. Listrik mban terus ra tau dipuji. Mati pisan diuja terus. Ya ngene iki kaya urip kuwi iki. Ma. Kok Ma, ke siapa? Lanjut, Pak. Mbuh to, Pak. Sik to makane aku meh crito sik. Lah cerita apa? Iki lho, Pak. Alhamdulillah aku meteng, Pak. Tapi ojo cerita sopo-sopo. Iya, terus? Loh, tapi kok Bapak Abi kaya wong sing arep kok ngerti ya, Pak? Lah bisa ngerti. Lah makane kuwi kok iso ngerti nek aku meteng ya, Pak? Ngenal yang ngerti meteng. Ya mau ngomong telat. Ngomong telat? Terlambat iya. Oh, ya wis iki pen mantap teman kita ya. Iya, iya, Pak. Mau buka mana, ya? Iya, Pak. Iya. Iya. Mas, anuan apa sih, Mas? Dari bojoku muring-muring, jarene telat sebulan aku priwe kok. Pak, sampean aja muring-muring dhisik. Iki datane lengkap nang kantor. Nak, Bapak ame jelaske, ayo tak jelaske nang omahku saiki. Ayo, Pak. Ya wis, Mas, ngerai kowe. Yo siki jelasno nang ngendi kabeh. Malah kepenak daripada ribut nang kene anu bojoku. Ya melas wong wedon ben ngaso bae. Yo, wis ana. Rika makasih enteni delaman ning nyetak salin sik. Duh. Ameh kerja yo angel man. Kerja di pa itu terus kok listrik. Bre, Pak. Ana, Pak. Mending linggih dhisik, Pak. Ya, jelas ge. Pak, busana jenengan ngerti rasane keluarga aku sono kepriwe, Pak? Catatannya kan ada pada kami semua. Duh. Berarti kepriwe, Pak? Ben rahasia keluarga aku terjamin lah, ben aman lah. Caranya kepriwe? Ya, sih. Sih, Pak. Lah terus nek nyora arep bayar anu kepriwe arep? Jelo ngapura ge, Pak. Terpaksa guni sampean kula ketok. Mati lah nek kudu diketok lah bojoku kepriwe, Blok? Lilin to, Pak. Kok bingung men. Sing bener.